Wah, lah yen ngono aku tak goleki Kakang Sucitra wae ya dulurku lanang. Sapa ngerti iso tak kanthi ngembat abot entenging gegayuhaning Kumbayana ya. Yen ngono aku tak ngejawa wae ganing atiku. Aku sedulurmu jangkeme. Sucitra, sesuk yen aku wis duwe murid-murid para satriya turasing Nalendra, murid-muridku sing arep males karo kowe Sucitra. Riris harta pawana ting ranu tresing karsa tresing karsa miwatining kanyut Manisira ring Gusti Sidatakung Sidatakung ing ngarmata teka tansah dadya
minangka dadi perwakaning kandha anangge gumlaring negari ngatas angin sinten minangka dadi makuthaning bangsa ing atas angin menika ta warnane Nalindra ingkang wis keladuk yuswa jejulusan Nata Prabu Baratwaja Risa juga nedeng lenggah madaning pendapi Sineba ingkang putra Nengge Bambang Kumbayana datan kantun Retyana Patih Jaya Maruta Dewi Walajawanipun ingkang putra Bambang Kumbayana sigra katingal mesem ing wardaya Sang Nata Prabu Baratwaja anyarengi swaraning bendi munya mangungkung kajena Brisanata arsa medhar pangandikan dadi kemangro jeneng pangandika Sang Nata Prabu Baratwaja ing dereng kababaring lisan sembah nireng ulun kapurpori sang murbeng rat ning sahanan ingkang mrengganang sing tasih Sinongwati jagat kinari
ombak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrakanggeng awita denceng-dencengan jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara Bayana anak anungane Ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa Kumbayana nggih wonten timbalaning hadhawuh Kanjeng Rama prayogakna nggone ngadhep ngarsaning wong atuwamu ing atas angin inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putrapun Kumbayana apa dene sira Patih Jaya Maruta prayogakna ngira ngadhep ngarsaning sun kawula nun diwaji sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing abdi ing kepatihan kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ing abdi ing kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Baratwaja ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat wratakna mring sagung para nayaka ngatas angin padha seba aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan kawula nun menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Pati wonten timbalan sinuwun wong sak praja ora ana ingkang tansah cinaket dening panjenengan ingsun kejaba mung sira Patih Jaya Maruta ingkang tansah tak kanthi ngembat abot entenging pakaryaning praja sarta kahananing kulawarga nggih jejering wong tuwa kaya panjenengan ingsun kaya ngapa ta bombong penggaling wong tuwa lamun ta nyawang anak ingkang wis ndungkap dewasa mongko katon sigrak cakrak mongko ya dingerteni dening para sagung kawula dase negara ing atas angin putra ing atas sangat majaning Prabu Baratwaja sawise ndungkap dewasa sartane suwita marang Pandhita Nglana ya kuwi Begawan Rama Parasu wekasan negara ngatas angin ora katon ana ingkang wani gawe geger negara ngatas angin katon tentrem kabeh kaprebawan kelawan ngumandangi asmane anakku si Kumbayana iya luwe-luwe marem-mareming ati ning wong tuwa mono lamun ta jejering putra ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa bisa gawe bombong menggaling wong tuwa lan bisa asung kabagyan kelawan wong tuwa Kumbayana kula wonten maring adhawuh Rama maju rene pun Rama butuh rembugan karo anakku Kumbayana maju supaya cetha nggone bakal nampa pangandikaning pun Rama nggih Kumbayana Handrah ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih Kumbayana iki wonten timbalan Kanjeng Rama ngene ora susah bakal ndak kalang-kalang rembuke wong atuwamu nanging kang wigati kowe tanggap kelawan karepe apa sing ndak kandhakake lan karepe wong tuamu inggih negara ngatas angin iki negara sing jembar negara ngatas angin iki negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya peperintaning pun Rama nggone ngasta bawat minangka nalindra ngesuwi kalawan para kawula nganti wektu dina iki wis puluhan taun mongko saya suwe pun Rama kuwi saya septuwa tegese
Ototingipun Rama saya kendho tumangkaring pamikir ora kaya dek nalika pun Rama isih muda. Mula aja nganti duna dungkap nggone ngesuwi marang para kawula, aja nganti duna dungkap nggone tansah ngerteni marang kareping para kawula. Aja nganti sinengga pun Rama ki sawijining nalindra ingkang tansah kerem kelawan derajat lan pangkat kamangka pun Rama kagungan putra, ya kuwi kowe. Ewoning kawula ngatas angin kene padha ngantu-antu lan padha ngenteni marang Kumbayana Atmajaku supaya gumanti keprabaning pun Rama. Mula apa kang pun Rama ngendikake ora usah dadak kalang-kalang. Wigatine pun Rama nganake pasuwaken dina samengko iki lan njaluk supaya sira Kumbayana sowan ana ing negara ngatas angin. Iki wis temeka wahyaning mangsa kala titiwanci pun Rama kudu lerek keprabon lan sira kulub gumanti kepraboning pun Rama. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana Kanjeng Rama. Saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten anggen paduka paring dawuh. Paduka sampun badhe lerek keprabon. Kanjeng Rama badhe lerek keprabon tumunten dawuh kaliyan ingkang putra supados gumanti keprabonipun ing Rama Barat Puja ing atas angin. Kula nuwun sewu mboten ateges kula menika wantun andhuwa dhateng keparang paduka Kanjeng Rama. Namung semantena estunipun wiwit alit dumugi sepriki menika sanes wujudipun dampar tuwin sanes wujuding derajat kalindran ingkang kula gayuh. Kula menika nggadahi gegayuhan gesang piyambak Kanjeng Rama. Wis to. Wis bola bali pendak-pendak kowe sak pejagong kelawan pun Rama, pendak tak tari. Besok kapan kowe wis samapta ing gati sawigaing diri gumanti keprabaning pun Rama, mesti ana wae sing mbok aturake, werna-werna wae pawadanmu. Dina samengko pun Rama kepengin wangsulamu kuwi werna loro, saguh apa ora. Inggih, mangke kula badhe munjuk atur namung kemawon. Keparenga samangke Kanjeng Rama kula aturi nampi dhateng atur kula. Ya coba, kowe arep matur apa? Kanjeng Rama, kula nuwun pamunten. Menawi kula menika namung angentosi dhateng dampar paduka Kanjeng Rama tuwin pangkat kalindran. Ingkang paduka paringaken dhateng pun Kumbayana. Kula nuwun pamunten, saking panginten kula kirang moncer gesangipun Kumbayana awit sedaya sami saged ngraosi dhateng pun Kumbayana, sedaya sami ngraosi dhateng kawontenan kula. Kumbayana kae memper iso dadi ratu wong ming nglintir keprabone wong tuwane. Kumbayana kae iso mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendra kebak derajat pangkat ya mung merga saka peparinge wong tuwane. Tumrap kula menika kirang moncer, tumrap kula menika kirang kondang. Monggo sak ngertosipun ingkang putra pun Kumbayana. Kula menika nggadahi gegayuhan, kula menika kepengin dados tiyang ingkang kuncara. Kula menika kepengin dados tiyang kondang. Nanging mboten ateges kula menika kedah ngantu-antu lumintiring keprabon negari ngatas angin menika mboten. Mergi kula mboten kepengin dados nalindra. Kula ingkang kula jangka wonten ing jagat menika Kumbayana menika dados tiyang ingkang sekti, tiyang ingkang digdaya, tiyang ingkang mboten wonten tandhingipun. Menawi kula saged dados tiyang ingkang sekti ingkang kasektenipun tanpa timbang, pekasan sakmangke jagat menika sami keberbeken dhateng kumandhangipun Kumbayana. Jagat menika sedaya sami lirip dhateng pun Kumbayana mila Kanjeng Rama. Menawi kula kadhawuhan dados nalindra wonten negari ngatas angin, kula nyuwun mapunten, kula mboten sagah. Kula mboten ngantu-antu derajat kalindran negari ngatas angin. Ingkang kula jangkah, ingkang kula jangka gegayanipun Kumbayana menika kula dados tiyang kondang sak jagat menika mboten wonten ingkang kembari dhateng Kumbayana Kanjeng Rama. Jaja montap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir idep nyomangolon caka ing la dalah jagat diobati jagat pangestu ngoro Kumbayana anak siji sing tak gadang-gadang tak golo-golo kowe bisa gawe tentrem atine wong tuwa bisa gawe seneng atine wong tuwa ning tinemune kabeh mau mrucut saka kudangan uwal saka gembolan kowe tak lelithing wiwit
garwaku Yayi Patmayani seda kunduran merga nglairke karo kowe. Pangrasaku bombong, pangrasaning wong tuwa seneng. Merga aku duwe pangarep-arep duwe putra siji kang bakal nyambung sejarahing wong tuwa. Nah, kok dadi tinemune kabeh mau mrucut. Tinemune kabeh mau ora ana nyatane. Kowe dadi anak sing merengkang karo dawuhing wong tuwa. Bareng kowe swita Pendhita Nglana, ya kuwi si Rama Parasu ya Rama Bargawa. Kowe kasenengan kasekten, kowe kasenengan kepinteran, kowe kasenengan jaya kawijayan ning kowe sumungah sesongaran. Kowe wong adigang adigung adiguna. Kowe ora gelem nampa negara ing atras angin apa rumangsamu wong golek kamuten iki gampang napa piye? Yen pancen niatmu kaya ngono, yen pancen niatmu kepengin dadi wong kondang, kowe ora usah mapan ning negara ing atas angin. Kono gayuwen gegayuwamu ning pomo dipomo nek nganti kowe dadi wong ora kondang aja takon dosa. Aku melu ngelokke sak dosamu kowe Kumbayana. Kenging menapa kedah kados mekaten lampanipun sinupun Jaya Maruta wonten timbalan. Upama tak petung nganggo petungan lahir sing seneng wong tuwa kelangan anak, mongko anak siji nggonku gegala wiwit ibune mati seda kunduran. Nganti tekan seprene aku duwe pangarep-arep gedhe tumraping anakku ning tinemune kabeh mau mrucut. Wis ora iso dijagake. Ning tumrap Baratwaja gegayuhane Kumbayana ing kemengkono mau ora ketang sithik gawe bombong ati ning wong tuwa. Kejaba duwe rasa bombong ning uga duwe rasa kawatir sabab wong enom kuwi kladuk wani kurang geduga yen ngucap tanpa dipetung. Inggih. Ya wis muga-muga Kumbayana bisa kelakon apa sing dikarepake. Apa sing dijangka dening anakku bisa kasembadan. Mbuh mengko dadine negara ngatas angin kowe karo aku mung wajib pasrah kalawan jidaring kodrat Jaya Maruta. Ih, ngestaken dawuh sinuwun. Anggara sesumbar lindho bumi gonceng kumalu kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara lah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah kok dadi tekan semono ngendikane Kanjeng Rama. Mongko karepku kabeh mau bakal tak wiwiti saka negara ing atas angin. Nanging jebul tinemune gegayuhanku ora diidini dening Kanjeng Rama. Malah iki dadi pamecut tumraping Kumbayana. Awantreng ngendikane Kanjeng Rama yen nganti kowe ora dadi wong kondang aja nganti bali marang negara ing atas angin. Walah dalah. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara ya. Iki bakal tak lakoni lan kudu kelakon apa kang gegayuhane si Kumbayana. Ning banjur menyang endi nggonku bakal lunga. Wong aku ora ngerti kahanan lor kidul wetan kulon. Sabet sapon ngatas angin ingkang tansah dadi papan nggonku ngebarake kasektenku wektu dina iki aku kudu metu saka negara ngatas angin.
Yen ngono aku kudu tata-tata. Lahir batinku nggonku bakal ngebarake kalawan kasektenku. Yo. Capet-capet kelingan Kanjeng Rama biyen tau tate paring pangandikan kelawan aku duk nalika aku isih timur biyen, nalika aku isih cilik. Aku kuwi duwe sedulur. Sedulur ya kuwi jenenge Sucitra. Putraning Prabu Drupara ing Dohyapura. Nalika semana negara Dohyapura digempur dening Prabu Balika saka Sewandanapura nganti bedah negara Dohyapura wekasan Sucitra putraning Prabu Drupara dislametake dening Kanjeng Rama. Lunga saka negara ingkang bedah mau tumuli mlebu tengahing alas kelawan ibuku ya kuwi Kanjeng Ibu Patmayani. Jroning alas Kanjeng Ibu babaran nglairke aku seda kunduran. Nalika semana tumuli aku digendhong dening Kanjeng Rama, tangan tengen gendhong Sucitra, tangan kiwa gendhong Kumbayana. Mula ora aneh yen Sucitra kuwi dadekke sedulurku. Ning Kakang Sucitra dina iki wis lunga ana ing tanah Jawa. Wah, lah yen ngono aku tak goleki Kakang Sucitra wae ya dulurku lanang. Sapa ngerti iso tak kanthi ngembat abot entenging gegayuhaning Kumbayana ya. Yen ngono aku tak ngejawa wae ganing atiku. Kok ya ora kelingan nek jagat iki ana werna loro daratan karo segara. Mongko antaraning bumi ngatas angin kelawan tanah Jawa kuwi dipisahake wujuding segara anakan semene jembare. Tak sawang kiwa tengen kok ora ana tukang satang. Tukang prau sing pendak dina nyabrangke wong sing kepengin mapan ning tanah Jawa. Lah kok iki sepi men. Ora ana wong nyambut gawe babar blas. Monggo aku ora iso nyabrang segara kene wae lah apa kelakon sabar gegayuhaning Kumbayana. Ya, yen mancen kaya mengkono, mbok menawa mandi ngendikaning para sepuh, wong kuwi yen duwe gegayuhan kudu wani nadar, tegese kudu wani sumpah. Mula wektu dina iki tak ngaturke sumpah lawan para dewa. Ngaturke sumpah disekseni keblat papat segara gunung isining rina wengi. Muga-muga kepireng dening para Jawata lan kepireng dening sapa wae ingkang krungu swarane Kumbayana. Sapa ingkang bisa nyabrangake aku? Yen lanang tak pek sedulur, yen wadon bakal tak pek bojo. Nyabrangke saka kene tekan gisiking samudra tanah Jawa kono. Ing titiprane mangan anong paricata mbak lumembak. Lamun mambeng lero mbak ing segara angra. Kaya den mireng dening para Jawata sumpahing Sang Kumbayana. Nalika semanten datan ngertos sangkan parane, kedadak ana kuda sembrane ingkang kekalangan wonten ing Dirgantara. Wekasan tumiyup mandhap wonten sak ngajenging Sang Kumbayana kagiat kadrokasan nenggih putra ing atas angin wau.
samara pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup oh lho iki jarane sapa lah kok dadi tanpa sangkan parane bubar aku ngucap sumpah kok ana swara kaya dene wujuding Garuda ngekablak ning antariksa bareng tak waspadake dudu wujuding Garuda nanging ki wujuding jaran nanging jaran sembrani jaran ingkang mawa swiwi lho jaran yen iki ora ana sing duwe upama ki jaran alasan lah kok apike ora jamak urese ngembang duren aluse ora jamak kaya ora tau kena reget waduh wah lah upama iki menungso mesti rak yo yen lanang mesti bagus, yang wadon mesti ayu. Ora mengko to dhisik kudu, yen pancen kowe iki bisa tata jalma, niatmu apa teko kowe tumuliman ngadeg ning ngarepanku, malah sajake kowe ngaturake sembah kelawan aku. Karepmu piye yen pancen bisa tata jalma, tumuli kowe matura kelawan aku. Lah aku kira ngerti basa jaran nih. Karepmu piye? Lho. Wah, lah yen ngono aku ngerti. Apa kowe sing krungu karo sumpahe Kumbayana lha nanging lah kok wah lah cilaka ing atase sumpah kok sing krungu kok wujuding satu kewan. Kowe malah sajake mendak-mendak mungkur kaya dene meneh Sasmita yen tak aku tok kon supaya numpak ning gigirmu. Lah apa pancen kowe sing kudu nyabrangake kelawan Kumbayana? Ya, yen pancen iki dadi garising dewa, kowe yang bisa nyabrangake Kumbayana. Tata kuda tak tumpaki gage. Aku sabrangno segara anakan kuwi jaran. Kaya binandul Sang Kumbayana nitih kuda sembrani kekalangan malaya ing antariksa lamun dipeduhen petang mawi petangan lair tigang dinten sampun dumugi wonten ing gisiking samudra tanah Jawi parandene kuda kekadar ing antariksa nalika semanten saking sayahe Sang Kumbayana ngantos asta ndepaplang wonten ing swiwi satemah tilem kepati jroning sare Sang Kumbayana nyumpena linadosan satunggiling widodari satemah cumbana jroning pangimpen Sang Kumbayana datan kraos koma kurup komaning Sang Kumbayana kurup kumleyang ngantariksa tanggap Sang Kuda Sembrani sigra ngoyak lampahing koma dipun serot dening Sang Kuda Sembrani wau. Tansah marapamoring sukma sinukmaya
Sinomaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Nganti ora krasa aku. Wah, jan tumpakane kok penak men. Ing atase ming jaran lho. Nalika aku numpak ana ing gigirmu kowe wiwit ngambah dirgantara kasiring samirana nganti liyep-liyep layaping aluyup tegese aku ngantuk. Tumuli aku nendra. Lah kok cilaka temen? Jroning aku nendra mau ana ing gigirmu aku ngimpi nyumpena kaya dene diladeni suwijining wanita ingkang ayu sulistiyang warna. Nganti jroning pangimpen mau aku cumbana karo wanita mau. Iku do. Aku ngaturake panuwun ya. Upama kowe kuwi menungsa, upama kowe kuwi titaing Ubatara. Mesti wae aku bakal weweh kalawan kowe panjalukmu apa yang perlu brana picis tak paringi nanging gandeng kowe iki wujuding jaran. Aku menehi opah-opah karo kowe, apa ya pantes ing atase Kumbayana wong baguse kaya ngene kok golek Kalanjana iki rak ya. Ora pantes to. Apa aku kok kon golek suket makani kowe rak ya ora pantes. Mula aku mung cukup ngaturke panuwun karo kowe. Ngaturke panuwun. Wis karya slamet muga-muga kowe uripmu ya kepenak. Uripmu tentrem aku ya dongakno supaya apa kang dadi penjangkaning Kumbayana kelakon ya kudu ing palugon laguning lekas Lukita. Lukita linuting kidung kadung kadereng momong. Oh. Lha kowe iki ngapa? Arep tak tinggal kok marah nyedak-nyedak. Arep tak tinggal kok nyedak kok sirahmu mbok usek-useke nggon dadaku ki ngopo? Wah sesuk meneh rasa nglakokke jaran cangkemku eleke ra jamak-jamak. Ora kowe iki ngopo lah? Lah kok dadi tok usek-useke karepmu piye? Lho, ora kok sik. Kowe ngopo kowe? Oh iya, yen ngono aku ngerti. Aku ngerti. Apa kowe nagih karo janjine Kumbayana? Iya. Aku sumpah sapa ngiso nyabarake Kumbayana yen lanang tak pek sedulur yen wedok tak pek bojo. Nanging apa tumon? Aku kok kon ngepek kowe iki kok to? Aku iki mau durung ngerti kowe iki lanang apa wedok, kowe iki jenenge. Walah. Wedok ta kowe? Menjep. Dikipatke suarane kok mak pok-pok. Lah nek ya ora iso. Lah kowe nagih sumahe Kumbayana ora iso. Apa aku tok kon aku mbok kon rabeni kowe apa tumone ngatasé aku kuwi menungso ngrabeni jaran ki rak ya ora trep lan ora pantes to. Iya ning emoh. Emoh aku emoh. Wah buntute barang diunggahke. Aku ora iso nglakoni. Kowe lunga. Kowe lunga. Ora kowe lunga, kowe gelem lunga ora? Kowe aja gawe gempung Kumbayana lho. Kowe aja gawe gempung Kumbayana. Yen kowe gawe gempung atiku aja kelakon dosa. Aku tegel karo kowe. Ora pantes ngatasé menungsa kok pek jaran terus kowe meksa karo aku. Lah apa dikira yen kowe aku wis mbok sabrangke. Aku ora mentolo mateni karo kowe. Lah mentolo wae ngatasé kowe iki mung wujuding jarang kok ora aku ora mentolo karo kowe iki dasarmu apa? Ayo minggat. Ayo lunga. Kok sing muni meng loro sikile. Lunga. Ora gelem lunga aja takon dosa. Aku mentolo karo kowe kudu. Wola ngeyel.
wujuding kuda, lah kok iki ana wong wadon. Iki sapa? Tobat. Menawi paduka Raden dangu kalian kula menika wujudipun widodari ingkang nalika semanten salah kedaden dados wujuding kuda. Krana nampi sating Sang Hyang Jagat Girinata. Lho kok sik. Wo lah memper. Mula jaran kok tak sawang kok aku ki menungso kok arep kepencut karo jaran. Jebul sing dadi jaran, walah kaya mengkene wujudane. Lah kowe kuwi sapa? Nami kula pun Wilutama. Wilutama inggih. Ora widodari kok wetenge njebebek ngono kuwi. Kowe widodari apa udu? Tobat. Kula menika widodari. Lho lah iya. Jare widodari iki ora kagungan garwa utawa ora mengku garwa. Merga kuwi dadi klaning-klaning Sang Hyang Jagat Girinata. Lah kok dadi kowe wetengmu menjuluk kaya ngono? Tobat. Kula nyuwun mangapunten Raden menika. Menika putra paduka ingkang kula kandhut. Lho kose, aja ngawur. Kowe karo aku lagi ketemu pisan iki kok ngandhake nek sing nang jero wetengmu kuwi anakku ki ketemu pirang perkara. Lah ora ngapa-ngapa e. Wah, lah edan nek carane ngene iki. Tobat. Menawa paduka mboten kemutan duk nalika wonten punggung kuda. Nyabrang wonten sak nginggiling bengawan panjenengan nyumpena. Nalika semanten kama panjenengan dawah meke mawon dawah wonten ing sega samudra. Tumunten kula ingkang wujud kuda kula tututi tumunen kama menika kala wau. Kula serot mlebet wonten ing kandhutan kula Raden mila menika putra panjenengan. Walah cilaka iki rasane. Lah piye kowe? Walah. Nang ngono kuwi carane ora metu dalan sing bener. Nyatanipun keparipun dewa, samangkean hutan menika sampun semanten Raden, malah kula nyuwun mangapunten Raden. Raosipun kok jabang bayi menika badhe sumerep padang ngawa Raden. Kose. Iki piye iki kok? Lho lah kok urung-urung arep lair iki piye iki? Kula nyuwun madu kok Raden bantu kalian kula. Lah dalah, wis kene jarekmu ki ucul ana. Dinggo tutup Wilutama, dinggo tutup supaya kabeh lancar. Lairing jabang bayi. Nggih Raden. Panodya Yutama ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma wis lair Wirutama. Inggih sampun. Wujude apa? Tobat nggih menungsa menapa beruk. Iki senengane kuwi lho tegese lanang apa wadon? Tobat. Menika jaler Raden. Oh lah lanang. Menika turas paduka Raden. Monggo kula aturi mudang dhateng Kang Putra. Kok sik to, aku ki urung tau gendong bocah. Duwe anak ya lagi iki. Monggo aku ora rumangsa ngapa-ngapa. Nanging menika turas paduka monggo Raden aturi mbok gendong lare menika dipun kudang gandeng sak mangke lare menika sampun lair saking garbanipun ing abdipun Wilutama sampun winanci kula kedawangsa dhateng kayiwangan menawi ngantos kula mbeta wujudipun putra ngaten menika badhe nampi sating Sang Hyang Jagat Girinata Raden Kumbayana samangke lare menika kula aturi mau
maringi tetenger Bambang Haswasuta Utama. Inggih Bambang Haswatama. Kula aturi momong dhateng lare menika kula titip supados dipun kula wentah ingkang sak sae-saenipun kula nyuwun pamit wangsul dhateng Kayuwangen. Wirutama! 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 Wes! Remuk lelakonku iki. Wah, lah iki. Arep ngrasake duwe bojo ayu malah mulih. Mongko bareng mulih ninggal bocah lah iki. Wah, lah yen ngono apa iki dadi hukumane nggonku wani karo Kanjeng Rama Prabu Baratwaja. Waduh lah, bocah urung ngerti apa-apa. Mongko klomat-klamet. Iki bocah mesti ngelak. Ning ya mbok menawa iki dadi lakuning Kumbayana nggone napaki gegayuhanku. Tak mong Swatama aja kuwatir, kowe tetep dadi putraning Kumbayana ayo tak goleke wong sing iso gadi srana nggon urip ning alam padang supaya kowe iso necep ibu sambungan Swatama. Sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Tru. Ya. Ya, Ting. Madura, Pak. Heeh. Oh, basa kono. Apa yang guna keruk wedi barang? Ora. Keruk janur kuning. Kembang bayi madari. Madari ini jasi desa. Madari. Tak tendang lu. Ora ngaco.
bersih. Heeh. Nek cara kono bersih, nek cara Madura bersih. Ojan. Panas ojan. Ojan. Lengaling sayang. Tapi gunung. Nganggo misoa ora nek cara. Nggih. Oh, misoa capek gunung sayang. Ngono kae ya? Nggih. Saya iso ngangapke cangkem yoga. Ngangapke. Ayo, sisi loro telu ya. Tenan. Ya nek wiyaga ora wangun muni sayang. Make bineka laben. Make binek kelaben. Lake. Hei. Maka binek kelaben lakek. Iki pancen basa kono, ora usah dibahas. Waduh. Medeni kata-katane. Ayo nek cara kono ngono ora apa-apa. Ya. Numenason berese. Tukure mason ora. Coba karo dieling-eling ya terus. Heeh. Ya. Napa, Pak? Ayo kuwi dek jaman tung tak tung tak. Nduk. Ya. Nggih. Ya. Ki jaman berjalan boleh kengan putra lake. aja kan iki cara Madura. Ya. Ya. Syukur bisa bebas gunung desa dari raja pilih monah janji mon saneto
meriah ta. Kendane me nduk. Nah, iki jogete me nduk. Wis penak banget. Piye, Gong? Kowe ngerak joget ora? Kowe nek nyawangku meneng to? Heeh. Ning ana sing joget. Oh. Ya. Sekar bisa apik tenan suarane anting wis mundhak akeh tenan. Heeh. Mundhak napa? Mundhak apik. Iya. Wah ya piye-piye kene njupuki saka grup-grup. Ah iya. Ah sing ngedram ki saka Slamet Pitongan. Ah iya. Keren-keren. Ya, Sri Uning Mustika Tuban. Monggo, ya. Sri Uning Mustika Tuban. Rabuh Krisna lan Sabaya Patu. Tantu. Ya. Hop, jelas. Jelas nak trantung.
Mbah nuwun. Nah, monggo katuran lenggah. Heeh. Wah iki ya ora kanthi nyono-nyono iki. Selamat datang Sugeng Rawuh kagem PWKS Purworejo. Oh iya. Do rawuh mrene ya. Heeh, pokoke sing rukun sing sinamatan daya dinayan. Ya. Gandang ki nganu mendekati pilkada. Pokoknya PWKS jangan sampai ada kontrak politik kuwi hak menyoblos ki hak pribadi. Iya. Ngono ya, Gong. Heeh. Jono kontrak politik ki penggemar wayang ora nggo kontrak politik. Iya, ngono ya. Ah, sip kowe. Iya. Kok ndak ora prayoga kedadiane. Ngono ya. Ya, Mbak Ika, ayo ndang jumeneng wis gawe jenang gula apa urung? Kon gawe jenang gula malah gawe jenang krecek. Langsung bae ya, Reng. Oh, langsung iki wektune ngoyak bar jenang gula engko terus corete sithik jenang gula wis kelakon. Jenang gula. Mengkari iki engko gubuk asmara. Oh iya. Lantaran gula Jawa iki gula klapa. Wah, gula klapa ndeng langsung. Heeh, gula klapa. Heeh. Wis nek ora iso diaturke saiki, dienggo sesuk. Iya, kuwi sesuk bruder-bruder ki nanggap meneh. Oh, celimen meneh. Heeh. Nek ora dihentikan, lho. Ha iki ngendi-endi mulai do di-stop ya, Terus. Ah iya. Kebumen. Mau Bandungan. Ya. Wingi Yuwono Pati. Heeh. Cepu. Heeh. Blitar. Heeh. Wis apa-apa lah. Iki mengkari Oktober November ora mangan 3 sasi lah ora apa-apa ora mati. Ayo. Ora yo mati mengko. Jeneng kula. Monggo. Jeneng kula. Langgam tok wae. Ya. Rapopo. Rapopo aku seneng kok aku. Niki langgan apa jumeneng, Pak? Jumeneng ya rapopo. Ya. Kuwi digak anu mau didudui nggone wanda mau. Oke. Wah, ini ada kata-kata yang susah ya. Enggak apa-apa. Mastrik. Mastrik ya. Ora apa-apa, sing penting wulu apa jenenge guru wulune. Guru wulu. Wulune sapa? Wulune urung tukul. Wulune dhek cilik-cilik. Cacah 5. Cacah 5. Bruder asal Astri. Ya. Ana cetek. Alalono. Cacah 5 buder. Ambuka pepadang. Alalono ambuka pepadang. Heeh. Kraton dalam kawi yarke. Kraton dalem kawiyarke. Naswantara
Nusantara tinuju Konstantius Sarowa Sambi lumarapenga Yogja lumarap ing Ayodya Tuhu Dewa Ipon Kang ginelong tripra setya bangun turut urip wadat sarta miskin angabdi dateng Gusti. ya monggo anu gugur gunung lenggah wae sa Oke. lenggah wae lilo monggo ki pamundutan ana loro heeh dalturke terus yo iki lakone heeh sing disuwun karo para bruder kuwi Begawan Durna heeh Kumbayana ya aja dianggap Durna iki pendhita elek ning pendhita ampuh pendhita pinter iya ya ngono ya Gong perjalanane ya di sowan bapak yo ya sowan bapak ayo Gong ya ndak engko wektune entek iki heeh Janeng yaning talaka kadi langit
Yataning kalanggiwana gelar pandhan muncar non ler kekonang surem sorotetan padang om jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngoro kerpo wonten timbalan ing adhawa menapa Kanjeng Rama gawe kaget penggalihku saksuwene aku lenggah ana ing negara Timpurusa menggalihke kalawan pamutahe Mbak Yumu si Krepi nuruti kalawan pangimpene nalika semana lah kok tinemune iki eneng nom-noman mongko ndothong-ndothong nggawa bayi iki apa kawula Timpurusa kene malah sak ngertos kula nembe menika ingkang putra pun kerpa nyumurupi dhateng nem-neman menika Kanjeng Rama mugi pareng nimbali dhateng nem-neman menika menapa wigatosipun lan lari saking pundi teka sowan wonten negaring Timpurusa nggih Kisana aja nganti ingsun sinengguh tumambuh yekti lagi sepisan iki wanuh sira kuwi sapa apa kawula negaring Timpurusa apa pancen wong neneka saka negara liya lan sowan ning ngersaning Prabu Puraji kene. Nyuwun mapunten sinuwun. Kula menika tebih negaring atas angin. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, nami kula pun Bambang Kumbayana. Kumbayana. Inggih kasinggihan mekaten. Kosik. Lah ing atase kowe kuwi isih enom, lah kok ndothong-ndothong nggawa bayi. Nggih kawuningan. Estunipun kula menika sampun mengku garwa namung imanipun ibunipun lari menika kala wau nalika nglairaken seda kunduran. Lah menika ndadosaken bingung raos ing manahipun ingkang abdipun Kumbayana. Monggo kula menika jejeripun tiyang sepuh kula menika sudarmanipun lari ingkang nembe umur semanten menika mestinipun kedah saged wonten setunggiling ibu ingkang sudi necepi supados saged anyambung gesangipun lare menika inggih anak kula menika mila sinuwun dinten sakmangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kaing paduka sinuwun Prabu Purajing Timpurusa keparenga sakmangke maringana dhateng kula wujudipun Raja Kaya wujud inggih menika maesa supados sakmangke menipun saged anyambung dhateng lare menika supados saged gesang wonten ing alam padang kosek dadi kuwi bocah lair mongko ibune seda kunduran inggih mekaten sinuwun wila dalala kok mesake temen nanging jenengmu mau Kumbayana inggih nami kula Kumbayana saka ngatas angin inggih saking ngatas angin sinuwun krepa wonten dawuh Kanjeng Rama apa iki numuse impene Mbak Yumu Sikerbi nggih anakku krepa minat langeneng kalangguan gelar pandhan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng kekono dasare wangsa katiga ing krepa wonten timbalan mlebu taman negoring Timpurusa Mbak Yumu Krepi aturana sowan ngersaning ramamu Puraji nuntun ngestakaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan Kanjeng Rama langlangeng griya mangungkong
kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kerbi wonten paring dawuh sinuwun ya ora maidu ing atase Atmajaku wadon darbi panyuwun jumbuh kelawan apa kang aturake nalika semana ingkang kababar kawrista madaning pasumpenan marata coba nggonipun Rama nimbali kelawan sira Atmajaku Sikerbi mbok menawa cocok lan gathuk kelawan apa ingkang mbok sumurupi jroning pasumpenan. Marata waspadakna ingkang kanthi tetela, waspadakna ing kanthi permati. Nom-noman ingkang eneng ngarep aku iki ingkang aku jenenge Kumbayana. Kuwi apa pancen cocok lan memper kelawan apa ingkang wis mbok ngerteni jroning pasumpenanmu. Kerbi gunjang ganjing langit kelap-kelap waton lir kincang ing risang mawe gandrung ing mboten nginten babar pisan Kanjeng Rama inggih satriya menika ingkang nalika semanten rawuh wonten ing pasumpenan kula. Cocok inggih mekaten lha dalah jagat dewa batur. Jebul jumbuh ngendikaning para sepuh yen to pancen jodho ngono ora usah dadak digoleki. Yen Gusti ngeparengake mbok menawa dadi sarana iki kelakon penjangkamu. Nanging kula lingsem Rama ing atasipun kula menika jejering wanita. Teka ngunggah-unggahi dhateng satunggiling satriya ora usah ndadak isin yen isin ora kelakon penjangkamu. Kumbayana iya wonten dawuh ngerti yo iki anakku Krepi kakangne anak mbakyune anakku Sikrepa iki anakku ngimpi tok ngladeni kelawan sira Kumbayana jroning pasumpenan nganti kagawa ora kersa dahar ora kersa ngunjuk pengajape ming sak ketemu karo si Kumbayana. Mongko nyatane dina samengko bareng tak cocokake anakku Sikerpu nyumurupi marang pasuryanmu Kumbayana sajake ya pancen sira ingkang teka jroning pasumpenane anakku Sikerpi. Aja gawe gelaning anakku babar pisan nyambung uripe anakmu ingkang isih bocah tampanen suwitane anakku Sikerpi iki Kumbayana. Lah dalah Dewa Bathara jagat pangestungkara walah. Walah yen ngono mbok menawa Gusti paring dalan uripe anakku. Merga entuk ibu sambungan, nanging upama ditandingake karo Wilutama ya urung apa-apane. Ya wis men lah. Tinimbangane Asatama anakku iki ora entuk dalaning urip merga ora ana ingkang necepi. Kerbi wonten paring dawuh Raden, apa pancen kepara nyata aku ingkang nalika semana prapta ning pasumpenanmu mboten geseh namung ndadosaken cuaning manah kula teka waduka Raden sampun dotong-dotong jabang bayi menika sinten iki anakku nanging ibune seda kunduran ibunipun seda ya wis tak anggap aku iki dudonom ora apa-apa wis. Nanging ngaten panjenengan sampun nate kagungan garwa. Wis, ya mung kari kowe gelem nampa apa ora nek gelem nampa ya tampanen nek ora ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa wong niatku aku suwan mrene nyuwun pitulunganing Nalendra ing Timpurusa. Supaya maringi wujud Rajakaya dimen susune iso dadi srana dalan uripe anakku. Ewadene malah aku entuk kanugrahan pinaringan putra Nalendra ing Timpurusa. Ya aku ya mung sak derma nampa, ning kejaba kowe iso nampa karo aku, anakku ya kudu mbok tresnani kaya dene anakmu dhewe, Krepi.
mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit kong makuru gongso tetekaya butulawar panjriting turangga esti Kumbayana wonten dawuh sajake anakku wis bisa nampa kelawan kahananmu inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindhan namung kemawon sampun andadosaken dukaning paduka Kanjeng Sinuwun Purajing Timpurusa ya gene kowe matur kaya mengkono krana dinten samangke kula mboten saged dangu-dangu mapan wonten ing Timpurusa lho lha terus gandeng anak kula sampun ingkang wonten ingkang momong tuwin menika sampun dados ibunipun anak kula kula nyuwun titip kerpi sawetawis wonten negaring Timpurusa kula menika bloko suta dereng gadah papan dereng gadah panggenan mila kula titip krepi menika supados sawetawis mapan wonten negaring Timpurusa kula badhe madosi sederek kula lho sedulurmu sapa inggih wonten kemawon mangke menawi kula sampun penanggalan sederek kula tuwin kula saged bebodro wujuding papan ingkang pantes krepi badhe kula boyong ya tak sangoni basuki muga-muga nirbaya nirwikara Kumbayana Maraina semubang wangaruna katinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kong lirwowo sing pinibanca kekalangan Sang Kumbayana angularing sederekipun nggih Sang Sucitra nalika semanten kocap madeg negaring Pancala Miatlaning kalangguan aglar pandhan monsar tinaner kekonang surem-sara tetan badang kasor lan pacaring purname gekono dasari mangsa katiga iladal jagat dewa Bathara ndomono wonten dawuh ora mokal kaya ngapa to gempung rasamu ngengingi kahanan negara Ngastina ingkang diorak-arik karo Sisuman nalika semana nganti dumadi pecah perang gedhe antaraning negara Pringgondani lan Ngastina jejering patih ingkang wis dilereni wis ora bisa ngapa-ngapa kejaba mung nampa kelawan kahanan aku ngerti rasa pangrasamu bingung merga ora isa ambebantu para negara Ngastina netepi lawan darmaning perjurit ingkang tansah ngayomi marang negarane ning kabeh mau wis dadi kersaning Nalindra Ngastina kabeh mau wis dadi kersaning Nalindra Ngastina sinuwun Prabu Pandhu Dewayana aja badal dawuhing Ratu Ngastina mundhak nampa siku kowe Gandamana Sucitra aku sing ceko aja kaget Sucitra Punjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung alah dalah walah jagat dewa Bathara kasembadan penjangkamu
aku kelingan nalika didangu karo guruku ya gurumu Pandhita Nglana Begawan Rama Bhargawa. Kowe ditimbali Sucitra, kowe pengen dadi apa? Pengen dadi ratu. Mongko dipengestoni dening Penembahan Rama Bhargawa. Lah kok jebul numusi. Saiki kowe wis dadi ratu ning negara Pancala. Akeh kang padha ngendikake nganti aku ngerti kok kowe nang kene iki merga saka nalika aku krungu rerasaning para kawula, Ratu Pancala. Prabu Sucitra tumuli nalika semono aku angok-angok saka bangsal pengrawit. Lah kok weruh kowe lungguh dampar. Waduh diseba Punggawa semene akeh. Kabeh padha sumuyut nungkul karo kowe Sucitra. Wah, syukur kelakon penjangkamu. Kosik to. Kowe kuwi sapa? Lah kok dadi kowe ora nganggo tata krama mongko nyebut kelawan aku Sucitra, jangkar aku Nalindra ing Pancala Prabu Drupada. Wah, edan kowe saiki ya. Bedak-bedake kowe lali karo aku. Lali merga kowe wis kedurungan derajat pangkat. Kuwi wis ora mokal. Akeh menungso ya wis kebegan derajat pangkat, kurukan bondo donya lali ngono kuwi wis lumrah. Merga aku isih dadi wong ra duwe. Ning nek aku kuwi padha-padha ratu kaya kowe, aku ya sugih, ya duwe derajat kaya kowe, mestine aku teko mau tok rangkul. Ning gandeng aku kuwi buluk kaya ngene. Kowe tak rangkul ki sajak kaya moh-moh ae. Kosik to. Kumbayana. Iya, aku Kumbayana. Kelingan to kowe? Kelingan ora? Oh iya. Ya aku ngerti. Kumbayana, Gu. Sedulurku tunggal guru. Ora mung tunggal guru, kowe iki urip karo aku. Kowe diopeni karo bapakku. Prabu Baratwaja, kowe anake Prabu Drupara ing Duryapura. Ya to, negaramu dibedah Prabu Balika. Sedulure tuwa Prabu Pandhu bedah negaramu. Negaramu bedah diobong. Kowe nalika semono bayi digendong karo bapakku diplayokke nang negara Ngatasangin. Bapakku nggawa ibuku nalika semono ibuku meteng tuwa ning dalan nglairke aku ibuku seda kunduran Patmayani. Ibuku nalika semono seda, aku digendong tangan kiwa, kowe digendong tangan tengen, tumuli disedulurke. Lah barang saiki kowe mukti kok kowe terus lali. Wah, kebangetan Sucitra, kebangetan. Aku ki dulurmu kenyer-kenyer. Neng bareng kowe saiki mukti, kowe lali karo aku aja ngono to. Aja ngono. Aku ora arep ngempek kamukten karo kowe. Aku ora njaluk kamukten karo kowe. Ning aku njaluk kowe kelingan karo Kumbayana. Aku sedulurmu, cangkeme. Gandamana. Gandamana. Waduh, Gandamana. Gandamana sareh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Aja nuruti mubal-babal kanepsonmu. Rawat gugu arepe dhewe tanpa tata krama. Dlanyak-dlanyak. Ning arepe ratu Gustiku. Gandamana, aja kesurung gempung atimu gagas negara Ngastina. Banjur kanepsonmu mbok tibake marang sapa-sapa. Lerena, Kumbayana tak oyake Gandamana. Gempong sang Gandamana. Pinulasara Bambang Kumbayana nalika semanten nganti ora lama jamaking menungsa. Cangkem den suwek, irung den puntes, asta den tugel. Nganti ora karo-karoan wujudaning sang Kumbayana den uncalake dening sang Gandamana gleyang-gleyang. Dawah wonten ing tapel wates negari Ngastina miwah negari Pancala. Dawah sak tengahing wit saka ingkang jejer 5.
Oh, Kumbayana. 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 Yen mesine nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh pernatan kraton ora kaya ngene kahanane. Nganti gempung si Gandamana mulasara karo kowe nganti wujudmu kaya ngene Kumbayana. Aku sing njalukke pangapura. Aku sing njalukke pangapura. Ning kabeh luput ora saka si Gandamana. Lupute kabeh ora Gandamana ingkang tumindak. Yen kowe nganggo tata krama, kowe nganggo unggah-ungguh, ya nadyan aku iki kancamu tunggal guru, ning aku wis dadi ratu. Pancala ana pernataning wong mlebu kraton, pernataning wong munjuk atur ngesaning ratu kudu mbok gunakake. Aja ngawu gawar ngawur. Kaya ngene kahanane Kumbayana. Sucitra. Aku ora apa-apa, Sucitra, aku ora apa-apa. Lah upama aku ki didahi wektu males karo Gandamana, tak kira Gandamana ora menang karo Kumbayana. Ning gandeng aku ora dinahi wektu, ora diwenehi kalodhangan supaya tata-tata ngrakit kasekten tuwe naji japa mantra. Nganti awakku rusak kaya ngene, Sucitra. Nganti awakku ora jamak lumrahing menungsa kaya ngene. Aku nyuwun pangapura. Ya, tangapura. Ning kabeh tumindakku ya ana wae. Kabeh tetanduran kuwi ana wae. Yen tanduramu kaya ngene iki, wae sesuk kowe bakal ngrasake. Aku ora arep sengit karo kowe. Aku ora arep duwe rasa kepengin males hukum karo kowe. Ora. Ning titenono, aku tiba ning satengahing wit saka ingkang jejer 5. Papan kene arep tak gawe. Wujuding ya kuwi pertapan. Pertapan sesuk bakal tak jenengi pertapan saka 5. Wondene aku ora nganggo jeneng Kumbayana, ning nganggo jeneng Begawan Durna. Sucitra, sesuk yen aku wis duwe murid-murid para satriya turasing Nalendra. Murid-muridku sing arep males karo kowe, Sucitra.